Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mata alamaka semangsane nglarakake ing sira apa akbalun nasi apa madhepe manusa. Alaika ing atase sira awa tawajjuhum utawa tegese ya madhepe nas. Ring madhep bizami kelawan nyacat kelawan maitu ilaika maring sira farji ila ilmillah fika farji mongko baliyo sapa sira ila ilmillah maring mirsanine Allah fika ing dalam sira. Jadi nek mengalami kejadian dimana kejadian kuwi ndadekno awak dhewe lara ati, dikumpul si A kadang menyakiti hati, kumpul si B kadang kumpul keluargane kadang ya direndahno kok, utawa kumpul sing paling cedhek ya kumpul anak bojo kadang dipaido utawa liya-liyane lah. Maksudnya bizambi kelawan nyacat lakone ngene diarani kurang apik, kurang sempurna lan liya-liyane. Dadi kejadian-kejadian sing ketok nglarakno ati. Nek mengalami kejadian model ngono kuwi iki dianjurno utawa diwehi saran apa karo musyrif farji ila ilmillah fika. Mengalami kejadian kaya ngono kuwi ndang-ndang baliyo, maksudnya ndang-ndang farji ila ilmillah, ngrasa nek kabeh sing nduk lakoni mau dipirsani Allah. Awakmu dicacat, usahamu dipaido utawa liya-liyane, merasalah bahwa usaha kamu mau dipirsani Gusti Allah. Kadang niate apik, kadang ditafsiri elek. Ngono balekno ring Allah. Cukup Allah yang tahu bahwa niatku iku asale apik. Tapi sih dipaido, sih dielek-elek. Cukup Allah yang tahu bahwa niat awak dhewe kuwi apik. Dadi paidone wong utawa apa jenenge dicacat wong, difitnah wong wis ora direken lah. Farji ila ilmillah. Sing penting awak dhewe niate krana Allah, niate bener. Cukup Allah yang tahu bahwa awak dhewe kuwi niate apik. Farji ila ilmillah fika. Fa ing kana mongko lamun ora ana apa kelakuan iku layak nauka iku ora maremake ing sira. Ilmu apa mirsanine Allah. Beda neh ngene awakmu malah ora nduk balekno ring Allah. Dadi pamane kok dielek-elek wong terus malah nduk bales, nduk elek-elek. Difitnah wong kok bales nduk fitnah balik. Nek modelmu kaya ngono kuwi, dadi ora nrimo lah. Padahal Gusti Allah ya wis pirsa, ngrasa ngopo Gusti Allah wis pirsa. Setiap kejadian Allah iku pirsa awake dhewe. Nek awakmu gak ngrasa dipirsani Allah, malah nduk males orang. Nyacat yo diwales cacat kok. Orang merasa bahwa Allah iku adil jero. Ngodak dikira-kira awak dhewe apa. Orang ngrasa ngono kuwi. Nek modelmu kok model ngono kuwi mau, fa musibatu ka mongko utawi musibah sira biadami qanaatika kelawan ora anane nrimo sira ilmihi kelawan nuli mirsani Allah. Nek awakmu ora trimo, maksude duwe dicacat ora trimo, padahal Allah ya pirsa. Kowe dicacat otomatis elekmu iku dikurangi karo Gusti Allah. Kowe dielek-elek otomatis nilaimu iku kowe kok nrimo, maksudnya dielek kok nrimo. Kuwi ya padha nanti nilai tambahi. Dipirsani karo Gusti Allah. Nek modelmu kok malah ra trimo. Kamu musibatuka bi adami qanaatika bi ilmihi iku asyaddu iku luwih abot min musibatika tinimbang saking musibah sira bi wujudil adza kelawan wujude piloro minhum saking nas. Awakmu ora nduk balekno ring Allah. Ora cukup Allah yang tahu bahwa dirimu itu benar,
Dene nek model ngono iku gak trimonan, maksudnya direnganakno wong gak trimo dene sithik cara wong males. Fa musibatuka iku mau asyadu min musibatiki wujudil ahli. Musibahmu lho cara engko malah bertubi-tubi. Mulai iso ditambahi karo Gusti Allah. Musibah ya awak dhewe nek ora trimo, mesti ra trimonan, siji cara nganu apa dendam, dengki. Iku musibah ya awak dhewe engko malah ditambahi karo Gusti Allah. Satu min musibati wujudil andalan, ring nambahi maksudnya musibah iku luwih gede daripada ring fitnah wong mau, ring larakno wong mau. Dadi luwih eneh cara. Iku nek cara teori maksudnya cara ngendikane musonef kitab ini. Di belajar ngati-ngati lah. Jadi pemane kok menghadapi sesuatu sing ketoke nglarakno ati difitnah wong, dibalekno ring Allah. Allah Maha Adil, Allah Maha Tahu. Pasrahno Allah. Mesti kira-kira karo Gusti Allah. Pemane kok mungkin dibales sawo yo wis dibales kuwi utawa ora dibales mungkin awak dhewe engko diganti dengan sesuatu yang lebih baik. Ora ring awak dhewe mungkin ring anak-anak awak dhewe, ring turunane awak dhewe. Mesti ana labete. Amay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wong nek niate apik walaupun iku terus saitik kaya semut bakale diweruhna karo Gusti Allah. Amay ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Padha karo wong ngamal elek walaupun cilik kaya apa musuhe padha wae bakal diketokno diweruhna karo awak dhewe. Konone di nyantai wae dilele wong nyantai penting tujuane awak dhewe bener ora usah direken kabeh dibalekno ring Allah. Allah Maha Adil Maha Mirsani. Setawa aku delare mesti ngerti penak jenenge gelem. Al-abdu tawi kamula iku layang bagi kuras hayukjo ayakuna apa yen tono matmahu nandurihi apa nggon penglirike peningali abet illa maulahu kejaba maring pengirane abet. Dadi kawula iku nek sing apik sithik-sithik sing dilirik iku Allah. Ana kejadian ngene eling Allah. Sing apik jane. Walaya perhulan ora bungah sapa wong illa bikbari kejaba kelawan madhepe Allah alaihi ing atase apik. Dadi bungahe dadi wong sing apik iku bungah nek Allah madhep ing awak dhewe. Maksude atine iku mandhel karo Allah, sering eling karo Allah iku seneng. Lah nek sira sithik-sithik dilayani dipisoi wong males misoi. Malah waktune kesio-sio. Atine engko malah kegawa-gawa ora adem malah ngelu panas. Wala yanzanulan ora susah sapa wong illa aradihi kejaba mengone awakan saking apik. Susah awak dhewe sing apik iku susah nek Gusti Allah iku mengu sangka awak dhewe. Mengu maksude iku ya ora ditulungi, ora dibela ya. Wong mengu ditinggalkan maksudnya. Susah wong kudune ngono, sapa ditinggalkan ora dianggap karo Gusti Allah. Mbok dunya apa nduk akhirat. Jarno apa men nglakoni maksiat itu jarno, barang dijarno iku jenenge mengo dijarno, tidak dianggap. Jadi hati-hati kok maksiat kok. Nyatane aku maksiat ngene-ngene ya ora ana musibah. Ora ana apa-apa berarti Gusti Allah ya ora bendu karo aku, ora di apa. Maksudnya ora bendu karo aku, ora dinesoni, ora disiksa. Sapa reti iki erot mau mengo wis ra dianggap. Dunia ra dianggap lho kono malah lebih. Wala yang durulan ora ningali sapa apetmu ilal makhluki maring pira-pira makhluk. Dadi wong ora usah ngreken. Susah awak dhewe nek susah jauh dari Allah. Sedih awak dhewe nek
sedih jauh utawa ora dianggap karo Gusti Allah, iku sing kudune mempengaruhi rohani kita. Dan wala yang dulu ilal makhluk, ora usah ngereken utawa ora usah kakean delok makhluk, ora usah kakean ningali makhluk. Ono si ini langsung komentari, kadang kepo, membuang-buang waktu. Kadang ono artis beritane ngene kepo, artis diomong. Ora duniane awak dhewe kenal ya ora, tangga ya ora dibahas. Oleh kita termasuk wala yang dulu ilal makhluk, ora usah kakean delok makhluk, delok awake dhewe wis ribet ya. Ngopeni awak dhewe sekira bener, keluargane wis perkara dhewe gelem temenanan. Wala yang dulu ilal makhluk fi ikbalin ing dalem madhepe wala iradin lan mengone. Dadi pamane kok ora disenengi wong, wis ora usah dianggap. Sepenting aku uripku bener, duwe ilmu ini tak lakoni wis. Wa iradin lan ora mengone. Pamane kok akeh pengikuti, akeh penggemar, wis ora usah terlalu dipikirkan. Maksudnya ora usah terlalu seneng. Disenengi wong weruh, pamane disenengi pengikuti akeh, yo gak usah terlalu over. Usah terlalu seneng. Iku kan manusa, ora Allah. Seperti pamane akeh pengikuti tapi Allah ora ridho, iso-iso wae to. Pengikuti akeh, penggemar akeh, disenengi wong akeh tapi Allah ora seneng, susah. Wala iradin lan ora mengune, digedhengi wong akeh, digedhengi sapa wae, ora usah direken. Sing penting Allah seneng awak dhewe. Wala madkhin lan ora ngelem, wala zamin lan ora nyacate. Jadi dicacat wong, dilem wong wis ora ngaruh. Ora tak reken jare wong. Mergo apa? Tujuanku ora makhluk, tujuanku iku Allah. Jadi aku ngene, aku nglakoni ngene iku tujuanku ora krana makhluk. Ngopo makhluk ngelem aku, nek Gusti Allah ora ngelem. Kecuali Allah ngelem aku lewat timpen atau lewat kejadian gitu. Ya aku malah iso dadine seneng aku. Dadi tujuane ora makhluk. Di wala zamun wala madkhun wala zamun. Dadi dilem wong, dicacat wong, ora usah direken, ora usah dilebono ati. Wong ati tujuanku ora rono. Fa innahu mangko satemene makhluk sing ngelem sing iku layak nuna iku ora nyukupi utawa ora nyugi sapa makhluk anhu saking abet minallahi tinimbang apa minallahi saking Allah sayan ing suwiji-wiji. Awakmu dilem wong, dicacat wong iku ora mari sugih, dilem ya ora mari sugih, dicacat ya ora marai apa miskin. Sing nyugihna awak dhewe, sing marai nino anak dhewe iku ya asline hakikate Allah. Dadi ora usah wedi dilem wong, dibuli wong, ora usah dilebono ati. Wis penting berjalan, ngelmune dilakoni, sing ngerteni kuwi dilakoni wis malah penak. Laqad taqaddama hadal makna fi qoulihi rahimahullahu taala ghaib. Iki padha karo ngendikane musannaf di dalam bahasan yang telah lalu, rupane ghaib nadrul khalqi ilaika. Ghaib nyamarno sira nadrul khalqi ing nyawangi makhluk ilaika maring sira binadorillahi kelawan nuli ningali Allah ilaika maring sira. Awak dhewe dianjurno nyamarno nadorul halki ilaika binadorillah ilaika. Jadi ora usah kakean delok makhluk, ora usah kakean biji makhluk, ora usah kakean mikir si A si B. Sing dipikir sing diangen-angen iki peningale Allah ning awak dhewe. Kowe disawang Allah iku pantes ta ora? Aku sedina-sedina ngene iki kira-kira pantes ta ora? Konggar nganggur pantes ta ora?
Jadi sing penting dipirsani Allah iku pantes. Ora usah butuh penilaian orang lain. Jadi ghaib nadrul khalqi ilaika binadrillahi ilaika. Wajib lan sirna sira an ibalihim sangking utawa ando sangking madhepe makhluk alaika ing atase sira. Sirna bisu dibali kelawan nyeksanine uli madhepe Allah alaika ing atase sira. Wajib an ibalihim alaika bisu dibalihm alaika. Ya intine meh padha. Wajib sirna an ibalihim alaika. Dadi kakeh pengikute, akeh penggemare, maksudnya sirna, maksudnya ora usah dianggep. Sing penting disawang Allah iku awak dhewe madhep ring Allah mau. Tujuannya Allah cara atine. Disawang Allah pantes pamata allamahu atamu kalim alaihi atawajum bidamilahi qariyansi ila ma baina wa baina rabbih fa in kana qani'an bil mihi radiyan bi qismati kana lahu fi dzalika 'adamu salwanun amma yaqutuhu min jihatil mahlukina bal la yazidu waqian fi qalbi lima asya ayyakuna minhum min ibali au i'radin. Seterusnya tuh. Assalamualaikum